Ya. Mbak Yuli. Halo, halo, halo. Gimana kita kalau nyanyi duet? Duet, lagunya Ayang-ayang ya. Oke. Oke, ini Ya, sahabat pasukan ibu. jogetnya ibu-ibu sini boleh goyang. Bu. Tombo kesel iki, tombo kesel. Pokoknya tombo kesel lho. Tombo kesel. Mumpung nanti Sony Dewi tambah boyo. Tak lupa lho Mbak Yuli, ini Ya. lho disyuting dari Disyuting. rekan-rekan Albrian Kukuh channelnya. oke. Nah, bisa melihat lewat YouTube-nya Masuk YouTube. Albrian Kukuh channelnya. Oke, pasukan jogetnya boleh merapat sini. Yo. Ayo, ayo, ayo. Peteng rasane ati kang nandang sengiteng liyan anyawang aku kuwi labuh katresnan. Dimas wong ayu tak jaluk ojo selek katresnan pancene tresno iki oke pacoban. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni. Senadyan donya ra bisa nampa bakat tak jaga yen durung kabisa mringkang kuwasa. Mas kowe sing tak sayang tralilo aku kudu kelangan. Dimas musti gandeng ati tungaku siji tresno iki abadi do tewa-tewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula labut tresno dadanan gendras saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku diramu isinya wiji karya budaya. Mriki Bu. Mriki Bu. Sini. Kancani jogetnya. Goyang sampai bawah. Yo. Aku tak ajari kudu kelangan. Dimas musti gandeng ati tungaku siji. Ini bapaknya ngarep aku tengah. Lah kok malah Dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lambut tresno dadanan gendras saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan